tenan. Kena nggo cerita anak putu besok. Sensol wae. Ora. Mawon Den. Kamera lunat kok gigi lho. Jakeli. Ora bale. Ora bale. Ora loro. Wis alhamdulillah, wis. Loro kagak. Gak loro belas. Gak loro belas ora loro. Alhamdulillah. Ora loro. Gak iki nyapa? Belas gak loro. Alhamdulillah loro. Sing kene lho. Enek mbok, Pak. Sampeyan kebablasin lek ketok. Pak iki Pak. Gua aku sing dlucur sak gedang wae. Waduh, gedine.